warga desa Pulau Rembang. Oke, matur sangat. Ini sinaring artis-artis cantik nyadar di negara sendiri ini. Oke sayang, dia tenang. Mantap sekali. Justice pokoknya. Pembukaan anak pokoknya niki kagem saya pamirsa. Matur sangat kula warga desa Pulau ingkang dasar menika ninggalipun ingkang dipun bimbing Bapak Agus Subuti Ijo saking desa Gunung Sari Klagen Kecamatan Batangan Kabupaten Pati. Luar biasa kagem saya warga desa Pulau niki acaranya sudah mulai. Alhamdulillah kalah berkah. Mugi-mugi dongane kagem warga Pulau Mbak. Mugi-mugi sedaya warga Pulau sehat. Amin. Seger waras. Amin. Sedaya panjang yuswa. Amin. Rezekine lumintu. Amin. Sukses sedaya. Adem ayem bumini. Amin. Dumari pala jinawe murah sandangan pangan. Amin Allahumma. Amin. Oke. Pamungkas kakak sangat ingkang sampun spesial kagem sesepuh wonten desa kula. Kagem Bapak Kepala Desa Saudara Ibu Kerangkan, kagem Bapak Ibu segenap panitia bersatu. Tahun 2020 nggih. Dipun aturi sebagai nggih. Langsung nggih. Ben ora ngantuk, suasanane ben ora mangut. Niki ngali pamundutan saking Bos Roma ingkang tasih wonten Jakarta. Tapi niki wau sampun kirim atensi lewat Mas TY matur suwun sanget. Langsung dikasih nggih. Iki wonten pamundutan tapi Bos Roma 2 lagu. Wonten Bapak nggih. Terus Mas TY tapi ikhlas. Niki wau pamundutan dari Mbak Ceka. Pesenane malam terakhir Mbak ini. Iki dari Kertas Cover. Ada bungkus yang longsor. Manggil sakit. Mas Sony dek bawah apa? Nggih. Kasih nama. Oh masih ada Kak Cinta mau nyanyi sendiri. Oke siap. Kirimannya ya pun. Anjir, matur sangat langsung dicapcus. Monggo, rebang.